Em. Tekan dia ikon. Nah iki nikitno. Delokin omamu. Temen lah. Iya. Repot ta, Kon? Gak anu lungguh-lungguh santai. Lah apa sih? Tak jatuh manuk. Nanti Nak biasae kono lho. biasain di Sing kono lho dalan. Wis ta. Ayo. wis tau apa? Wis tak coba nglaleke jenengmu saka atiku tak tenane ra ngapusi isih terus liramu do pepujane ngati nanging kowe ora reti kowe sing tak wanti-wanti malah jebul saiki kowe mlenjang janji jare sehidup semati nanging opo bukti kowe medhot tresnaku demi lanangan liya ya wis ora apa